Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nah, dino iki awane pupung apik nggih kondan. Nah, dino iki nggih kondan ya, Mbok. Ya. Suasana desa anu mumpung prai dina minggu iki, guys. Heeh. Prai. Ya. Astagfirullah. Duit loh. Jake nemu duit. Alhamdulillah, guys. Jake nemu duit. Jemuk tangkir. Tapi ojo ngono sik, dilang kae sik. Amit yo sing duwe duit kita jipuk sik. Aku rezeki gedeg-gedeg konten. Nah, ya alhamdulillah. Asli. 25.000, guys. Ya, alhamdulillah ya, Le ya. Ya alhamdulillah. Nah, ya yo. Iki tipis kudanan. Nah ya. Gak apa. Duwe pake mbok sapa ndelok ciblok. Kok iki iki mbok iki mbok iki. Sik. Nah, iki lho guys. Wah, apik. Gedang ini ben yo gak gedang kula. Kene tukul. Aku dhewe. Ket yo. Ngene dhewe nang cilik ya, Mbok. Iya. Kene cidol, sitak. Cidol nangka. Cidol pira, Mbok? 10.000. Saiklas ya, Mbok. Ayo. Ya. Menaki cedak sawah, ya Ki ya. Ngene dhewe iki cedak sawah ya. Iki penak. Kene Mas layangan iki ya ngene. Heeh. Cedak sawah. Sawah. Yo. Mbok iki, mbok iki. Lah kok nang ngidrono lho? Kono lho. Iki dul. Lah kok nang dul. Iki dalan ngenaku dalan raya, guys. Arab nang dalan raya. Ngono dhewe iki ku ya Ki ya. Lah tuku apa susah ya? Ada. Ki desa tidak sawah nih. Ki tak jujur guys, ki sawah. Sawah tau ki main boti ke, ki main almarhumah Mbah Sri. Ki rono ki. Lah, ki main jaki lah ki. Cedak cedak sawah. Cedak sawah. Delok tandanya niki ana jagung beran, jagung. Nah, ya. Nih ya, teko iki kono lagi apanya, coba. Iki lho. Lagi apa, Mbah? Lagi apa, Mbah? Lagi delok nopo karo TV iki. Ana wifi ya ning kene? Hah? Nek wifi ya? Iya iya iki. Awas mbok anyar karo aku. Lho. Kambing, yo, iki lo. Livi kuwi, Mbak. Hah? Livi. Lah yo Livi karo Nopek to? Iya. Lah iya. Lah iya menapi. Hah? Lah iya menapi terus. Yo ora yo ndel yo tepak anu yo ndelok ngono. Aku sungkan karo Diva aku. Aku sungkan karo Diva lho. Gani yo. Ah, gawe konten iki. Piye to ki? Kok gede aku? Kok gede aku? Apalane? Konten. Ben bengi iki Mbah ning kene. Ben bengi ning kene Mbah. Sopo? Sampean. Ora iya nek mati yo ben bengi kok yo gak. Nek ngantuk yo turu yo. Iya, ngantuk turu ngono kok. Minggu-minggu yo gawe lah di anu karo sapa kuwi Iwan Kumis ngono jenenge apa napa kula channele keluarga Jati keluarga Jati nah keluarga Jati sing duwe sik dhewe ki apa ke wong di aku putri sik mama Jati dudu sing neh sadurunge putri desa putri desa apa boten mami Jati mami Jati ane putri desa hah ndel-ndel. Matune iki ndel-ndel, Mbah, nek Mami Jaki. Oh. Wis kendi. Nek kene iki yo suwi kok ki anune. Waktu iku lho, mak anu mae mae Nopek teko. Kaman gawe konten, gawe anu. Yo pas Nopek niki kan. Enggak, pokoke mae Nopek teko. Tapi guru duwe anu dikai jajan ngono lho, riyo-riyo mungkin. Suwi iki. Suwi yo yo. Pak jajan di rumah kalau. Yo mungkin dan di rumah nggo mobil putih kok mobile. Ono nopek barang kok, nopek enek. Tapi kontene kok anu desa tapi sampean sing wawancarai. Yo. Ono ira, ono alah wong alah
apa ki anak erong siapa sing cilik kuwi? Kela. Ya, aku digendong di ngene karo ibuke Nopi kuwi. Oh, mami. Mari mami yo karo mami. Kuwi. Suwi lawas. Suwi lawas kuwi. Apa ngerti nih, Mbak? Hah? Apa ngerti? Yo, ngerti. Yo, tuh ngerti. Salah dia ngerti yo. Lawas mantu terus. Apa? Masih karo anu karo anu. Pokoke mburine iki desa ngono lho. Ana desa ne lho. Mulai Mbak Kusen mbadut ning anu kae yo kawit kae lho. Tapi nek nggone Mbak Kusen mbadut kan barang urung tau ndelok aku. Awal-awalan niku. Heeh. Yo. Ya mulai kae mantu terus. Ya nek nek nopi yo jamane kae to make nang Jakarta karo pake kae. Jadi anu lejo kae. Mantau terus. Lah iya lejo kae. Terus delok yo delok yo ora yo delok yo ora ngono jenenge wong kadang kan nah kuwi kae kan jenu ganti iki kurung dhewe kurung dhewe iki mbien sik paketan sik arep paketan bandar yen dhewe paketan yo delok nek dhewe yo ora gak entek paketane piye lek delok selawe bu berkagurung dino paketan lawe. Lah iya. Walaupun mermer ada mending. Terus. Wes nang, Mbak. Ya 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 ya. Coba, lagi ana ada jagung barang iki. Ora ngale no jene iki. Aku ya ning sawah, anu lek. Kadang ning sawah lor, esek. Ya. Oke guys, ngene sampean anak kembang turi ora? Ki lek ngono aku jenenge kembang turi jangan asem poge pecel. Nggih. Jagung. Jagung. Pokoke iki menapa yo asal iki cek sawah. Heeh. Apa gak diketokne. Oke, sawah. Iki jagung. Iki. Duh. Iki jagung. Lagi cek jantan, katek. Jagungnya cili-cili, katek. Alhamdulillah. Neng kene iki lho. Mungkin neng kene iki. Ajang mau wae. Wit-witan kene iki nang akeh, guys. Iya, Kak. Heeh. Ya sing ndek mengke omah, ndek mengke gene nggo nginggong. Angkringan ya, Bu. Enggak, yo nggo nongkrong angkringan. Angkringan iki bako. Angkringan ngono. Tapi gak jajane blas. Iya, Pak. Ya nggo tengok-tengok. Tengok lah. Wong tuwek-tuwek. Yo, ajeng rame, ajeng gak rame, ajeng nanti ke rame. Lagi sepi, terus dia HP, kayak Pak Geng ya? Iya. Ini Pak Geng. Sawah. Pak Geng ngareng-ngaret neng baon. Edus. Pelem kira-kira ra musim pelem mau Lek musim pelem ya akeh ini. Kayak dia mungkin omahku kayak ngerti kerdu kan, kayak menggok ini. Lampu gede lho. Ya. Kalau lagi seperti di konten, mana gak seperti orang lah, ya sepi. Tapi yo gak di konten neng melonnya. Soal ki ada, lumayan ada lah mbak bagimu. Ya. Bapak ki lumayan ada apa cedek? Ya lumayan, lumayan cedek lah ngarani lah. Pak Peda, pokoknya Pak Motor cepet. Untuk kuburan yunui. Anu lor, aku isan pak montor tapi ku diolehi aduh gue. Wah aku bingung rasa sakit. Ya urung lah kok jadi bawah umur. Kan tuku mie ayam aduh nih tagan. Tuku mie sodeng di pergi ke. Iya lumayan aduh. Padahal ini ngono loh. Tapi tak diolehin pak montor. Ya ora kok orang di bawah umur ya guys ya. Bocah lo kadangnya jek harus stabil orang Jawa dalane ibaratnya anu loh. Kiri kanannya kira ngerti, ada yang gak ngesen, asas leot, kejadian gak-enggak. Aku kan gak kepengen ngono tau. Jadi besok les gede ya oleh. Sebenarnya sekolah sem pinter tau, orang tua kan dongak nih sekolah sem pinter. Belajar, duit toto kromo. Iki guys, sawane iki koyo mendung-mendung arep udan. Pinggir udan tuh pura sepon, Mbok. Iya. Aku turu kok gak ro. Jam 09.00 iki. Duduk gedet. Aku nang perasaan ngene, ketua tak paksa dene awake mending turu wae, pe malam Minggu turu. Iya. Wis ngene iki ning kampunge. Ya nek lampune ning kene iki lampune.
Yo yo to ning kene iki nang kampung kene iki wis akeh lampune, guys. Gang mlebu. Emang gange gang buntu tapi ya padang. Tapi akeh tanaman gedang dicipok los. Iki nek gedang bola. Tapi rong cilik orang enak wo. Tapi nek ngene iki yo aja. Ojo arani nyolong. Yo aja gak parang. Tapi nek ngene iki iki wis terbiasa ya, Mbok. Gedang jati nek ya lek godhong nggo masak gak apa-apa. Njaluk tanggane nggo botok, apa nggae pepes, apa nggae kok sembarang iku gak apa-apa njaluk tangga. Ya kadang iki sayuran ngono kuwi. Heeh. Ijene aku nek dolan nek ning sawah kek jinat lek sakrep ya, Mbok. Heeh. Aku kene iki ning kene dolanan bareng karo wong. Heeh. Kadang ya kupak kecek kan kena lapar. Lemah Senin bocah kecek nggugah telan radio cek sekolah. Lah iya toh kok Mas Hane po. Oke. Ngene lah kuasane iki. Si kakak iki. Lah iya toh ya ya. Enggak tahu bu konten sinan nang. Sinan. Ya saya tutup le. Wis semene toh iki. Wis. Ya wis sakmene ya videoku. Aja bosan-bosan lek keluarga Jaki aja di subscribe, di like, di komen wis. Oke, ngono lah. Guys, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke.